pembangkang, eh? Bener, baik ulangi kamu tadi sih, bener. Modar. Kok?
akur. Nek gak senjata ning ya sing loro kowe. Sing gawe tangi ku kowe. Ajik, ijik ngeyel. Percaya. Tok karma kowe. Iso meneng kok kuwi takon kowe. Iso meneng kok. Alah, alah. Nek nyrempet bahaya. Lanjut apa? Ono pawongan kamar pestiku, pawono yang dituro kandang. Lanjut aku karo kamu saku pilan laras hati kupi, jalo pitulungan kalawan paiti. Lako mamang mawang, pertuyo paiti kepikir. Permadi. Niki nek jenenge Pak Idi ning dadi tokoe Permadi. Oh iki sing mati jenenge Pak Idi. Ya ampun. Nggih niki Pak Idi mau nulungi Pak Inem. Niki Permadi, Raden Permadi lho, iso. Dadi sing kami tangis kuwi mau apa sih? Wujude iki bilang. Lah, anu mrongo. Awas papa. Mrongo. Mrongo. Lah, mboten tau singkatan. Ora tau singkatan. Iki rasa minum-minum mrongo. Mau wis papa nang wis dolan. Iya, Kak. Panjenengan iki. Lah yo kakang kepiye tanggung jawabe. Iki malah menak lho turu lho, Dek. Lho. Iki ora apa SDU. Kok buse kaya aku lho. Oh lho lho lho. Cukup. Biasa bae. Seneng. Napa jenengane gejala stroke to, Den? Pengarane. Sing santai neng. Cukup. Ayo, noh. Lah, terus pipon, ayo. Noh. Mali pipon. Yo kowe to ra yana. Lah, ngono. Aku dulu. Aku dulu, ampun, Prun. Apa namanya, Prun? Ampun, Prun. Ben kena asal, ben kena asal. Cepul tutup kae. Kae pawongane sing wis koyak-koyak aduh. Menika sampun mati. Yo wis kena alur loro. Lah, mak. Mak turu nggih. Setilapemu kuwi. Eh, ayo laporan, laporan, laporan dipateni, dipateni Ndoro. Eh, menang sik. Wosit turu aku. Lupa. Kuwi sing kandamu mau pisau malu ya agak pawongan sing kurung pasti deh pisau red Den jati itu kan nir mono tuh kan jati Den iki lo nyok niki Pak Duko mampir pasar kembang ke mana wah ora aku sepito yuk karo kuwi kuwi pisau meniko namu kembang tuh di dalam. Wah, aku kembang soko jauh tuh. Ayo. Ini saking Riki, jam kansa lindan, datang pasar kembang. Wah, kesempat. Ini cepet tuh. Aku turun ngono, iki aku turun ngono, timbang aku mbo kena pau kuman. Dan iki pripun betul saka kakak rapat. Wis sing nganggep aku kan aku tuh apa orang. Kesuwen to Dan iki sama angler. Ini bisa malu ya yang toki mbok tamati kono kono walu yo aku ditoyo coba iki ono prakteke to aduh buka e jam pinter wis dicoba buka prakteke jam pinter bisa ditoyo kalau jam pinter mengke menawi boten saged malu yo Pak Duko mampir pasar kembang mambene lho dah. Katulipun jeruk. Nggih lho. Aja kaya ngono to. Lah niku malah sirah kalih cikile pisah. Pisah lho niku. Pisah. Lha nek yo pisah nek gancet opo ngene lho. Yo iki ono-ono wae. Ayo, ayo ndak gelis. Ndak, ndak. Kita kok min nanul-nanul cowok ini kok apa tadi? Niki cobaan pertama. Oh iya gue belum tahu. Dere. Oh iya lupa anjaran nanul-nanul nanul-nanul alon-alon oke, okay, anjari alon-alon nanul-nanul
rumah. Ini kasil koran. Ini udah separuh ya. Saya leden bingung separuh ya. Dati rasanya ambil percobaan. Dan yang kesannya mau sepale. Sumpeng urep. Tengah badan. Ini pun kau pita dendam. Sing isar sih apa sing duwe sih. Tengah. Dati pesannya. Yuk apa. Iki mau jenenge sopo. Aduh. Permadi. Dolo permadi niki. Ayo permadi. Tangi permadi. Sang malih. Nuwun nuwun, Dan. Loro ya ro. Kembang jos. Niku ta saving pinten niku? Kok ping pinten? Iki unlimited. Wes ber. Kesane. Tangkaku gak genep no, Mas. Wis apa-apa. Kuwi kok nek kesel ya tangi dhewe. Garenge ada sabene ngono. Lho nek kesel malah turu lho. Oh iya. Bun, niki mboten sangge kembang niku. Lah, kembang aspal mawon. Aspal. Oh, aspal. Senuknya lho. Dan niki pripun? Lajeng pripun? Iki mos sapa jenenge? Permadi. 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 Adikku kandha Paidi ya. Aku luwih pitaya adikku timbang kowe. Nggih, pun monggo. Aku njaluk sing gedhe pangapuramu ya Paidi. Ora gelem. Kok kowe sing mangsulan? Bebadi patene kok njaluk pangapura. Nyatane wis bisa pandong. Semalo yake sinten? Lho, kadang kuwano kok dae jenengan. Oh, kemlinti nek sing urip iki kemlinti. Oh, iki bocah iki njaluk tak bebek tenan ya. Ngopo? Ngopo kowe? Bapak itu jangan percaya mawon, percaya mawon. Wes, ora sah mlebu meneh ning kula bae. Nggih, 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 Bun, pesantren mriku. Nuwun inggih mboten dados toya pangopo. Lho, Mbak. Aku ki saking aku kemrungsung. Ini adikku mau mlayu-mlayu karo tangisan saking aku bingung. Banjur kowe mapan ora ing papan kene ora sah dadak suwet. Pres. Kalau kakang Mbok Broto Jaya menika sampun dipunoyak-oyak kalian salah sawijining yakso. Kula ingkang mitulungi kakang Mbok Broto Jaya ingkang ayu. Permadi kuwi apa ora kapok keneng ngalugoro. Menika mesak akan kakang Mbok Broto Jaya. Iki wis ana pangayomanku, ora sah cedhak-cedhak. Kula di Alugoro malih lho, Den. Amra. Ateges menika kula sampun purna yenipun ngayom. Iya, sawetara wektu wis. Samengko yen to adikku ilang meneh ning dalan kepapa karo kowe ya tulungono meneh. Menika kala wau aturipun saking kekasihipun Prabu Kangsa Dewa. Kok menawi menika ingkang badhe mupadi rayi paduka malih kakang bakal ngupat ya adikku meneh nuwun inggih saking praja mandu loh no no iki sinten ta niku oh kakang kok kok kakang kok kok krasane ya jeng tok cekak kok ngono kuwi lha paduka nyeluk kula napa no lha kula nggih sami kula pendengar jengipun
kok yo ora penak nek kok buku kok krasana no ya padha ya lha iki loro yo mboten bacutane den amboten kok ro kok wonten jauh iki ora kanan koyo mangke iki pi kula menika malah selamat kita kepiring wonten Pawarta wonten Legani mandhiro lho lha iso lha iki pancen kok piye aku yo bingung nyet koyo ngene iki dateng mandhiro ki mawon adat saben papan ingkang boten aman menika saged kagem dedelikan sing paling aman ada atur kula menika kok aja mulek kae cetane piye markas musuh itu adalah tempat bersembunyi paling aman iya malah saged kagem nglimur lancar wonten ing mandhura menika wonten adon-adon waktu dino ki ana adon-adon nggih mirsani ki mawon oh ngono wong tiyang-tiyang ing kendhujung menika lak wonten papan menika mbok menih wae rumo mboten mawon oh kula pak kok mapan wonten ngene apa opo orang bukan ning kuriku ki ngopo to ora kok ora sok melu ngono kowe ki sih cilik adon-adon apa ki mau adon-adon jago adon-adon jago kuwi tontonane wong kakung 12 dudu tontonane wong wadon tur mlakune kuwi adoh lho adoh mengko yen kowe kesel rewel jaluk gendong ha kowe kesel kok jaluk jajan prayoga aku saben yen to caci wae karo kawongan sing kowe enok wae rasa karo sing tuwa hit hot lah kok kowe rono iki kok terus kintil iki iki dadi siji kakak iki kok iso botali dhewe ora kowe iki aja kaya ngono ana ngono kuwi kok malah aku oh iki kok malah menawi to sih Kowe iki ojo melu-melu rene. Rono, Pak Duko menika kowe ingkang ngajak kula pribadi. Ngajak-ngajak apa? Aku ngajak lanang bopo? Rono. Aduh. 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 Iki sing lali sapa? Pak Duko ingkang nalika mbak kula wae. Kulambemu kowe aku Mas. Lah keto. Kok senengane? Aduh. Hei, ngoten niku lho. Aku bacai di kakak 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 terus kakak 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 ayo terus kakak ayo terus terus nah wes Kandeng pun kakang lawan kakang Pokrosono bakal ajulah jeneng siro antuk melu mengko gendi dereke lawan si permadi ngono wae lho permadi melu iki kersane lakune lonto oh iya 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 ora apa-apa niku kok niku niku eh niku aja jelas dadi ya permadi mboten kakang yo yo wes aku manut wae yo yang kau yang aku nu rasakan, ayo berbarengan. Tapi kau tidak akan kagak. Permadi, boleh.